urip ing donya ana manungsa sing uripe dinggo sia-sia aja dume kuwe urip ning donya wis mulya lanjut kowe ra rumangsa karo sing kuwasa ning donya iki ra mungkin ana sing abadi urip lan mati niku sampun kagem Gusti kabeh keputusan diatur karo sing ilahi mula kowe urip ning donya kuwi kudu ngerteni yo saiki kowe kabeh dosa daro dhewe aku rasa gembete nanging arep benake muga kowe ning akhirat ngentoke dalane kang lurus tinggi temu sisine tumpake ditodo urip kuwi ramung sedina dikai wektu tinggo nyembah marang sing kuwasa tumindakake salat kang tinggo mlebu swarga kuwi kabeh dilakoni mergo kita manungsa aja nganti lali karo sang ilahi amarga menika sing nyiptake langit lan bumi karo aja dongger sula nek ora duwe bondo menika kabeh diatur karo sing ning dhuwur kono alhamdulillah itu kabeh diparingi waras nanti gai semangat katakan ora tatas-tatas manungsa kabeh sing ning donya bakalan padha mati dan sampeyan menika kudu eling sang ilahi ditumpake ditodo urip pisan ning donya kabeh menungso kuwi pasti mampir ning neraka mula akeh ibadah ora mung dinggo susah uripe disyukuri eling marang sing ngenehi mati urip menungso ora nek sing iso ngerti aja nganti lali apa sik tau dilakoni kuwi dinggo patokan ben ora dibaleni iso dadi pelajaran nanti tekanmu mati ana urip ana mati ana dosa ora mung siji kowe kabeh padha ngerti mula kowe do ngelingi marang Gusti sing ngenehi kabeh isi donya iki akeh ana leda salat aja nganti padha lali